ngaturaken bab pitungan weton kanggo perjodohan. Yen netone akad legi, akad 5 legi 5 neptune 10 karo Senen paing Senen 4 paing 9 neptune 13 berarti persatuane temu 23. Bar ijab oleh setahun rezekine apik. 2 tahun akeh apik. Mlaku oleh 3 tahun surut. 4 tahun rezekine gedhe meneh. 5 tahun rezeki gedhe. Rezeki gedhe iki maksude lak ora bondo ya anak. Terus 6 tahun rezekine cilik, 7 tahun sedengan. Iki miturut weton persatuan 23